Wis singkat dan padat, sudah berapa kali bertemu dan kita ngelatih di lapangan Sultan Agung. Akhirnya sudah bisa aku lepas sendiri. Terus ini tak tes muter-muter kayak angka 8, akhirnya wis iso cah. Wah yus seneng seneng peningkatan gue. Kayak DWN lho iki aku nyuting saka njaba kayak lagi takjul selama 4 kali bertemu boyo. Sekali bertemu tuh ya hampir 1 harian lah, jadi tak full sehari di lapangan. Akhirnya tak tes neng jalan wis rodok ngeleleng gitu, wis rodok jos buke ning ya rodok ngeri-ngeri sedep nek dipepet rodok grogi ora apa-apa bu, penting keniatane eneng, sing tenang rasa khawatir. Neng samping wis neng aku lagi aku mampir neng fotokopi sik cah mau ki ditelakson-laksoni perkara ora neng tulisane iki lho. Nah iki lho ku gawe ning fotokopi mau ora tak spil ki masang, soalnya bar masang langsung udan terus langsung cus